Sawon piye sawon? Mune mune terus. Enggak, pernah tak col lewat? Pernah. Col tapi ngomong tak cepet, nah. Ngomong Ya konco ninggis si gembira alira pera banyu ni segoro Anglian numpak perahu layar ing dina Minggu de pariwisata alun prangne wis nengah biak biak banyu binela ora jamu-jamu karo mesin nguyu ngilangake rasa lungkah lesu Adik jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Ya konco ninggis gembira alira-alira banyu ni segoro Anglian numpak perahu layar ing dina Minggu de pariwisata biak banyu binela ora jamu-jamu karo mesin nguyu ngilangake rasa lungkah lesu Adik jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe si gembira alira-alira banyu ni segoro Anglian numpak perahu layar ing dina Minggu de pariwisata alun prangne wis nengah biak biak banyu binela ora jamu-jamu karo mesin nguyu ngilangake rasa lungkah lesu Adik jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe